cikal bakal dipun sekseni ingkang ora berkah. sami lenggah Gusti Putu Pating sampun ngluwari. Ateges sampun paripurna menika sak menika tinggal liburan. Menika wonten bintang tamunipun. Mbak apa Mas iki, Mbak? Mbas. Dadi Mas karo Mbak dadi Mbas. Monggo kula tuju meneng di spoti nganggo aku aja dikleroki. Ya. Sugeng dalu Mbas Mimin karo Mbas Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Canggih. Nah, dalu. Wah, sadis. Kok klewa-klewa nyapa? Panjenengan ki nyun sewu mbok ya manuk manyar sesuai dawa. Apa kuwi? Yen entuk sinden sing anyar mbok lali karo sing sinden tuwa. Nek peretok sing anyar niku ampun lali manuk sing tuwa. Kok manuk sing tuwa piye to sinden sing tuwa. Pun pinten taun panjenengan pendhawuhi kula kalih rayi kula wiwit wonten Kulon Praga nika udakipun 7 taun. Wonten anu Purworejo nggih lah. 7 taun mboten ketemu kepanggih teng mriki lah kok sing nyawuri beras tenanan ngantek mlebu ning nggon susu kabeh lho. Beras. Ngeten nggih Mbas. Mbok jeng Kula ngaten niku kemawon. pripun? Jeng ngaten kemawon atase kenya menika. Jeng. Nggih lah aku ora ya kebun-ubun enjing kanthi Jawa sonten ngendikanipun Pak Waki Jawa mboten kagungan garwa. Lah piye? Lah golek nek wis tuwa rak pun mboten pengen golek putra melih to. Pengine kan mung kasih sayang. Iya aku mau matur to, nek golek bojo aja sing apa aja sing iso meteng. Lah Niki ngisipun mboten niate ngarep pengen ngladeni, kepengin ngrumat. Lah nek oleh kowe ki simbah ki malah ora golek bojo, Lah ngapa? golek memolo. Lek gunake piye mah bingung kowe ki. Aku ya wedok lho, aku ya wedok lho, Pri. Nek Ora barokah ning musibah. lah nggih to. Nggih kula niku mangsani nganu jeng. Jeng to nggih. Injih jeng leres. Kula mangsani dalang desa. Arep ngaturi panjenengan. Iya, penjar merpatine klewo-klewo kan dadak. Loro ki rak yo danane dhuwur. Alah sakat. Salin srengat penjar menika. Apa kula niku sinden mata duiten kala ya ora ngarani. Lah nggih kudu nganggo ragat to nek tindak mriki. Nganggo kok Mbak Mimin silaturahmi wonten Purworejo monggo silaturahmi wonten seyegan nggih saged. Apa wingi tak telepon pira jeng nang kene semene. Ngono e. Aku Sing yo kleru kono ya Jas. Sing Tapi- kleru lho. Lah nyen nyuwun sewu pira? Kula nggih ngomong 15 juta to nyen pira. Nek silaturahmi ngoten ya ra Oh, jas lah. Beda ya, beda Nggih, sing. Oh, beten. sesuk tak muni ngono aja. Semel getes. Menika nuwuni pamundutan saking Mbah Wakijo. Mbah Wakijo. Heeh. Matur sembah nuwun ingkang sampun nampi keng wayah. Nggih, nggih, nggih. Wujud syukuripun sampun luar nadaripun, Mbah. Menika mugi-mugi Mbah Wakijo pinaringan sehat. Heeh. Panjang yuswa tutup Amin, mama amin. putra wayahipun. Amin. Kan wayah ingkang dipun syukur. Syukuri Bu, syukuri. Nadaripun dipun luari nadaripun. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Dek Saka dadi putra sing soleh. Oleh saka Migunani harisah Nggih. risah. tumrap bangsa negara tuwin agami. Lah. Mugi-mugi dadosa priya. Priya. Nah. Pribadi sing setya. Aja dadi jaler. Apa Apa kuwi? kuwi? Kulino ngujo barang saler. Apa tak kuwi Le? Alah kok tak fotoke. Kuwi sing marake entek sertifikat rusak rumah tangga ngono kuwi. Marake lho. boros tenan. Marake boros ngentekake abrak Ya, berat. Muga-muga Dek Saka yang ndang di adik ya, Ces. Amin. Mas Heri Amin, karo amin. Mbak Puji nggih to sama Nggih, berundung. nggih, Langsung del. Lah wis coba mang penggalih jeng. Nggih. 15 tahun. Janji. Dereng diparingi momongan. Nah. Lah terus nilah Pak Wangijo ngendika, "Esuk nek aku diputu mayangan." Lah ndilalah kersane sing kuwasa apa ngendikane sing kuwasa ngudanani terus Nggih. diparingi Dipun mayangan. ijabah lho luar biasa Le. Hikmah kesabaran ya, Jas. Loh, tidak ada yang mustahil di dunia ini. Nek Gusti Allah berkehendak ya. Lah.
Sapa ngerti aku esuk anu dadi jodone Pak Dalang Wisnu Hadi Sugito lho. Tidak ada yang mustahil lho. Sapa ngerti nek kula nanya wong ayu terus pengen ngresake klethekan tempe bosok ini. Pripun Pak? Aku wis tau lho jaman nang ngarep Praton, nang alun-alun kae. Nggih. Oh, kae terus kono kae mbiyen nang kono kae lokasi ya. Nggih. Aku tengok-tengok nang kono, dijejeri wong ayu-ayu. Wong ayu, Mak. Lencir kuning kados kula ngene. Heeh, ning ayu kono. Lajeng Ya terus ngene iki. Kenalan nggih Mas, nggih. Wah, iki seneng to kenalan. Panjenengan nggih mongkok nggih. Mongkok ayu. Rumahnya mana? Toyan Wates Kulon Progo ngoten iki. Terus kayak gini iki. Sedot ya Mas. Wah, aku gila mu ayu. mlayu niku golek nggon. Lah iya. Wong ya kabeh ora kabeh mulus, kabeh ya ndek trek record dhewe-dhewe kok semuci-suci lho kabeh ya. Jenengan lho nek ndek garwa kali Mbak Mimi niku jenengan ingkang kleresan. Lah pripun to? Lah jenengan rak cepengane cempolo. Lah niki pun gadah. Dadi rasane gak ngerakit cempolo dhewe. Aku ning Setyas pindah malih ndare memuji, mugi-mugi keluarga Pak Wakijo sak putra wayah paringi sehat walafiat dirga yuswa, gamil samukawisipun amin. Lan sedaya ingkang pareng mirsani ringgit ing dalu mriku Bapak Ibu. Lah Lho ngantek tekan kebon-kebon lho, Lek. mengarep mirsani kecantikanku sing otentik iki lho. Kan akeh wong cantik sing suntik putih, ana sing cantik mergo suntik irung, ana sing cantik mergo sedot lemaknya kan alami. Alamiah ya, Mbak. Alamiah ya, Jeng. Alami. Cuma air wudu. Air wudu. Aku ki sok nganu lho, sok batil lho, Jeng. Napa? Nek kados apa jenenge nyun sewu nggih nek kaya kasarane ya. Nek banji ki njur kelamin iku ya apa to kono. Lah napa ditiliki pripun? Kok jenengan niku Apa kan. loro apa ya? Napa mengke dalu jam 1 kok VCS nompun. Niki niku nggih perabote ming setunggal. Oh, gitu. Kan nek pun tekan ngomah nggih pun dadi lanang meneh. Niki dadi sukimin, kula nggih dadi panut. Ayo. Terus perabote nglewer ora? Pengebian. Ya guyon-guyon parikena karo nglipur Jas karo para tamu, para lenggah nggih. Apa Mas? Tatone gambar kijing. Arep ngiseni apa? Nambah balik. Gambar kijing karo gambar cakruk. Menika sampun wonten pamundutan lho, Mak Canggih. Napa lo ya, Nak? Nyuwun lagu Gubuk Asmara versi Sragen. Anji. Saking Mas Eko. Mas Eko. Transparan Nak dibuka Nak. Paring bebingas 200.000. 100 200. Sik diketok. Soalnya nek gubuk asmara ning wilayah Klaten kan 300. Ngono kok iko ya ora apa-apa, yang penting kan niate kok. Iki 100 ki ditujokke kanggo kowe. Oh ya matur nuwun, nyun sewu lho dimirengke niku tujukan kagem kula kok ora kok memanipulasi uang jenengan ampun meri nggih, Mbak. Menika Bang. Kon nggo tuku kotak. Heeh. Nggo ngadahi cengel. Ukurane piro nek kotang iki? Lah lek diwadahi cengel nggih, kon mulih Diwadahi kok cengel iki ya. Umume ya kotak iki nggo wadahi payudara kok. Lah kok gur gombal. Mas benakno sakit. Ki lho di Afrika anarkis lho. Oh, sekendang jaipong meri ya. Jeng, kayak paling hobi kaya jenengan barang. Oh, nih. Ya ora. Pancen aku rasa kaya anak Mas, rasa bikin enak Mas. Enak penggaliane ngono lho, penggalian. Iya. Gubuk asmara Jas dipinangkani lah karo rumiyin nggih. Saderipun mangke njenengaken pesinden gubuk asmara dipun cahas rumiyin nggih. Mbok anu sik, sauto sik koprol. Wong wedok kok jukir balik dadi sinden kok ameng-ameng nyawa. Nyingkar nyingkur Katiku basah. wiwitane nyingkar nyingkur Iki swara anu, swara wedok. Wedok lho sing ngira iki apriki kok randi tembolok ya ngono. Lah ngapa? Randi teleh ngono iki. Teleh ya, teleh. Padake pitik wae. Ayo kowe ketokno swaramu. Ingkang ragi sora, Pak E. Sindene ra dibudhek, Pak. Niki mah. Nah. Ling
Osik ndelok diajak. Tak golekke dalan ki lho, Pak Wakijo le ngindan wis suwe kok. Pengen mendengar suara saya, Mbak ya. Santai aja. Nanti bisa belajar bareng-bareng. Direkam boleh direkam ya. Lah direkam sawatno. Dadi ngrungokke anu, tintingan gamelan. Ting-tingan Gendere iki lho. Lanjut. Iki sing gendere iki asli saka Amerika. Nggih. Amerika. Amerika Serengap. Mbah Wakijo sedeng midhangetaken. Anjir Mbah Wakijo. Gek para pamirsa kae sakmene. Lah yo nunggoni nek ra apa jenenge paribasan leku prihatin tenanan. Lah iya. Nek prihatin piye? Prihatin kesanipun paringi tingkas lan nggih pagelaran dalu menika. Ada-ada. Mau tak ngono ra ngono. Ketok lanange. Sing ditanggapi mimin udah Lah kok sekimin. banget tenaga arep nyuwara kok diganggu wae. Ya ora tak ganggu. Iki sing jarane suara ulem, Mas. Ulem ki lembut. Ulem lelayu. Ora kudu banter, ndak memekakkan telinga. Lingsun yen kamu mutan. Put. Kemutan yen kelingan lho, Mas. Kok cethu ngono lho muni mut ki. Lho rencana-rencana kalau kula kok potoke underestimate apa kok apa nek nyamaku apa wong leleteking menungsa to, Mas. Aku ya wanita pada umumnya. Aku ya bisa menjadi madrasah kagem anak turunmu besok. Wanita kok nek nguyuh ngadeg ya, Pak. Apa iya? Engko nek lungguh plak nyapu dalan. Wanita kok nek nguyuh wis gelungan kebayaan kok ning isor wit gedang. Lah apa to? Karo ngadeg. Gek nek wis rampung kok terus kejang-kejang. Kae ngono ngetus. Sing seneng doloke wong nguyuh ngadeg kuwi sing demunge lho. Oh sing demungi nang pundi? Kae. Kan ndelok wong nguyuh ngadeg seneng banget. Saya sing nguyuh bancino seneng banget ya. Adose anu nggih. Nguyuh ora petenteke turu. Gila. Lingsun yang kamu hutan lelampahan halah lelampahan kang Tekan ngendi? Niki jenengane iku Piye to? kreasi baru. Kreasi baru, garapan. Oke. sejokno musikalitasku tinggi nek Telek le muni ora ya sapa? geblondrok. Arep pirang-pirangke bintang tamu. Sejokno kemampuanku ki di atas rata-rata. Bintang tamu gur kalah karo cah cilik-cilik. Lah. Nek pomo cah gerang tak jak gelut lah cah cilik. Banci tuwa tek letek ngono. Mambu meneh. Iya nak. Tanggamipun Mak Cange. Yen lewat aku kelingan ku bakal iyung
aku sepite dicepetke nang Mas. Ya kan. Ndak aku sinden jompo. Arep umurku 50. Cepetke cok. Sepite wegah nek kalah karo adik-adik ini iki aku. Sepite tempone dicepetke. Piye cok? Oke. Njen oke. Oke, yo siap. Hati-hati jogete dibakoi sik kok ndak miring. Apa isra iki? Ki panguripan lho, Pripatudara iki. Dhisik tekan kelek lho kuwi. Lah ya lah. Susu kok tekan kelek. Nek sing salah ya aku. Jenenge sing salah aku mbakku jeneng kan mbok ngombeni bayi. Lah iki tanggoku njaluk ya tak ombeni jeneng. Karo tangga ya ndarani wong cethil. Nek tanggamu mendem mesti. Lah ya kur kulit do kulit nek mati ya bosoke mosok ya ra. Pengedan. Lah ya kok Ya ora apa-apa. cethil dadi wong kok cethil semekane artis nggo nek masku jenengku elek to. Karirku menanjak ning di masyarakat jenengku elek. Aku kan sebaik-baik manusia adalah manusia bermanfaat buat makhluk lain. Ya bermanfaat nek ra nggon ngono ane. Ya apa kebahagiaan kok. Ning ya Wong ora colong jupuk barang-barangku dhewe. Ning ya apa-apa tanggamu kapusan itu anduk kok. Yo. Ayo. Kenal ndi ayo. Jenenge gubuk Awas. Ayo joget. Ora cepet. Ya kurang sithik ngas. Oh, kurang. Wah sithik meneh. Piye cok siap? Cepetke Mas kemampuanku. Powerku iki ono. Siap ra? Oke, yo. Wong wedok ngarani nek Afrika energik, nek mimin kae lemah. Tak buktikan malam ini. Ya. Bahwa aku juga tetap survive ora kalah karo sindan Tetep cilik-cilik. survive tenagane lanang kok. Ayo. Tenaga lanang padake, ayo. Gubuk kae nyimpen. Wis tak kandhani aja ngoyo-yo. Wong ki sak madya, gula susumu metu. Kotange bagus. Isine jarum pentut. Susu kok. Aipe Mbak Yune Lah piye lho gombel kok atek metu kok. Wis ki piye? Lek kanggo ki piye mau lho. Anu wae. Jeng dicopot wae ngopo ora apa-apa. Oh, adem badhe diagem Pak. Ora aku gak aku ora. Ora cara-cara aku gak aku. Arep Aku diagem gila. Pak Wisnu. Ora. Ora, iki jane ngemutke karo ibu-ibu. Apa? Piye? Jadi kita diberikan tubuh itu sing paling ciptaane manungsa sing paling sempurna manungsa. Tapi kadang kala ana wong sing awake dhuwur, payudarane cilik. Ana wong kulite putih, irunge pesek. Itu tidak usah dirubah. Ha iya. Tapi piye carane ora dimanipulatif ya, Jus. Diento-ento men ketok seolah-olah. Kaya kowe iki ra alis suwe gambar dodo to ya niki mau. Dodo kok tinggal. Dodo kok ana kalene bareng. Kuwi asli apa gambar? Pripun? Asli apa? Kanebo. Makane boy lho. Sok cantik nek aku elek-elek nek kowe apik-apik. Aji ning diri ana kedaling lati, aji ning awak ana ing tumindak, aji ning salira ana ing busana. Jadi pakaian itu juga mencerminkan karakter seseorang. Oh ngono. Ngono. Iya. Coba kowe ning dalan nganggo rok mini, tank topan, udele ketok. Wong edan. Tapi nek kowe nang wilayah paribasan luar negeri ra apa-apa. Dadi gawa jeneng wilayah. Kowe nganggo apa jenenge rok mini, terus udelmu ketok kowe ya ora pede. Ya ra pede no. Wong udelmu bodong dadi. Gila nih. Ayo kowe Jas. Yo. Maaf ya Mas, ternyata aku tidak mampu. Lah kene ra mampu dene gleleh. Butuh napas bantuan. Butuh napas bantuan, Mas. Sing ngendi? Ayo Bang, maju pakai nono napas bantuan, Bang. Sing ngendi? Ayo Bang, maju Bang. Mas, nyun sewu nggih. Wong rumah tangga iki saling melengkapi. Suksese wong lanang tanpa dongane wong wedok ya ora kasembadan. Suksese wong wedok tanpa ridone wong lanang bojone. Pomen aku pengen jadi artis kondang, ning bojoku tidak meridoi, ya ora bakal penak. Apa iya? Oh, Mas.
Mas, aku cerak kowe langsung rahimku anget lho. Panggil aku paman. Kok paman? Apa Paman Dupang ngono piye? Lek, aja kalah. Panggil aku Pak D. Ngono kan. Ya ora boleh aku dandani ke bar magrib kok. Pak D, semangat ya, Mas. Pun kagungan garwa? Sampun. Oh. Gua geleng to loro to. Loro tenan, Mas. Ya cah nyelekuti se bojone loro. Yalah, mbak sampe nyerah ile nyaron. Le meking pengen. Lha nek yo pengen. Lah, lah. Mas, Lho makan lho, Papa. Mas, pancen wong ayu ki ya kanugrahan ya pacoban. Nek ra iso njaga kayuhane kok dadi wong wedok sing lemet nyun sewu, Mas. Aku nek siji ya siji nyun sewu walaupun kowe ganteng nek aku ora gage-gage. Kejaba nek tok bayar lah beda nek. Wong Nek edan. dibayar wis dosa ora bayaran. Mulih digenengi cek kerokan lah rugi. Nek dibayar seket-seket kan entuk berang 3 kilo lumayan. Sida sing endi? Sing endi, Mas? Jeng. Jeng. Sing sok seneng karo banci iki sing rebab iki lho. Oh, sing rebab lah. Channel kasepuhan iki. Kasepuhan heeh. Yang kok ya, Mas. Kok dicek sih gitu. Yen sewu nggih, Mas. Alah nek wong ayu pancen godarene ngendi-endi mung do dikersakake. Apa lho? Sing rebab ki niwel aku lho. Piye ta wong liwat kok mah dibetot ki ora. Betot iki to. Diciwel kok dibetot. Gedang raja karo gedang pipit ya. Iki gedang rojo, gedang kluthuk. Dipelajengke nggih. Ya. Sakjroning ati ketan luntur saya merak Nggih. Sampun dipun pinangkani pamut. Wonten awala malih Kok mencandridir tanah. saking Mbah Hutinipun, Mbah Huti dan Mbah Kakungipun Saking Dek Dek Saka. Saka. Oh, Nyuwun lagunipun Perahu Layar. Bapak Wakijo. Nggih. Adi Sumarto. Kalian Mbah Huti. Oh, berarti iki anu saka Mbah Hutine Saka saka Bu Puji. Ingkang nyanyi Mbak Apri kalih Mas Mimin lho, wacana. Ingkang nyanyi Mbak Apris ayu ning geleman. Ora aneh. Mbak Mimi nika ora patek ayu ning nyenengke lho. Telek kok. Soale akeh wong ayu tapi membosankan. Orang Sing ora gelem ya sapa? Angger komben rong gelas. Lah nek lamaran ya mesti gila to, Mas. Paring bebingah 200.000 rupiah sah ya. Biasa. Alhamdulillah tukon beli selaris. Laris sampun ponokan lho. Lah sing blas urung kepok senggol ya kene kok. Wong edan. Tukon bobok kira obat pegel. Pegel linu-linu. Pilis kira obat ngelu. Umat. Laris ki ben dagangane laris. Lah aku nyanyi selaris aku bintang tamu kondang. Sing blas rupae nggon kenean. Mbok golek jaran kono. Wong lho kon karo jarang. Lah yo sakit. Sakit ya, Mas. Anu jeng diperkenalkan dulu. Oh sindanipun oh ngastomik kemawon oh tanah. Ya. Nduk nganti ngastomik wong ayu. Ngastomik. Nah. Kamu namanya siapa? Saya namanya Anis. Anis asalnya di mana? Saya dari Kulon Progo. Masih single Atau wis gedap? double? Aku isih single. Cek single. Cek single saka Kulon Progo jenenge Dek Anis. Dagangan. Hati-hati. Dagangan pada kaya apa? Lho dagangan singgen nek wong jek single ra ya meso. Ning nek wis kagungan garwa ada izin garwane. Nah. Anake gelem ditilapke apa Dek ora? Anis. Injih. Lho ayu, Anis. ijik single urung
urung duwe garwa, Heeh. hati-hati ya. Nggih. Dadi wong ayu ki ya abot. Saiki mergane akeh betara kala kuwi lho. Katen niku. Oke garangan lho aku kaya rusak. Contone apa contone? Aku kaya rusak mergo yoga lho. Nggih. Contone Bathara Kala, contone garangan ki apa? Ngono takon sisan. Biasane wong PHP. PHP terus wong wedok ki nek dijanjeni nek biasane Nggih. anu to terpikat. Heeh. Lah, biasane wong lanang sing okean janji itu biasanya malah zong. Kuwi wong lanang. Wong lanang. Berarti kowe ngandhake awakmu dhewe. Ayo klerek. Kamu namanya siapa? Namanya Apa? Namanya siapa? Kamu namanya siapa? Medeni mboten. Kamu siapa? Aku Mikir ra jelas kok ya ganti mixe. Mimi nanti kula takut lho. Njenengan kan kocang. Takut Aja wedi ora nyatek. sing takut iki apane? Apa? Pe keluar lho, Pak. Kodame. Ya wis. Kamu namanya siapa? Saya namanya Afifah. Oh, Afifah. Afifah, asalnya dari mana? Saya dari Gunung Kidul. Gunung Kidil, ipnya mana? Karangmojo. Benar muni Karangmojo kok suwimen. Kok kaya wong garap TA Suramen. Ora apal wong iki kos kok ya. Afifah, masih sekolah atau tidak? Saya sudah tidak sekolah. Di bojur takoni di bojur. Takon. Kamu sudah pernah belum? Pernah apa? Piye takon piye? Niku takon piye? Iya. Niku takon piye? Pernah umroh belum? Afifah, masih single atau gedabel? Saya masih original single. Original. Terus ngene takon. Takon. Tenane ngono. Nek Apa iya ngono? Nek original contone kaya iki. Original kok kemlawe gitu. Iso kawer-kawer. Afifah itu masih perawan. Masih perawan. Insya Allah. Orisinil. Orisinil. Yo melerek yo. Ayo di sini. Adik namanya siapa? Apa? Isinan ki ces isinan. Dijawab sini. Ayo. Nak nih, nih. Oh. Bisu. Dengan anak ibu Toterong. Ngene iki. Oh ya nek ngono kuwi. Siapa? Kok takon kok Pak, kowe ya ndek waduk ngono kok. krungu kacun. Rada jampak ya. Iki tekan kowe ndek ya ndek waduk, kok awakmu kok langsing. Ra lambir atimu ra padha kowe. Nakno. Oh, Aku ra ndek nunuk. nunuke palsu. Wong bisu kok ya anu ya trocoh. Wong bisu kok jorok. Tutuke. Oh, tutuke. Ala tak bak dak. Malah pusing. Kowe ndek apa? Jeneng sawah. Siti. Siti. Oh, alah. Walah, Siti. Titi. Lah guru Siti kok. Nggih. Bedane Siti karo soto apa? Apa ya? Lah pripun? Bedane Siti karo soto apa? Ana daerah iki. Ini daerah. Nek bener angsal napa? Nek pun bener angsal napa? Apa ya? Aku deng. Pun duwe. Nek soto bakmine putih. Heeh. Nek Siti Yo telus-telus napa piye? Pluntus. Siti dari mana? Saya dari Bogem. Bogem. Panggonanmu tenan. Oh,
mbogem ki le. Bogem ngasih nggo supit kae lho. Mbogem ki le mbok nggo. Kuwi lho. Apa to pri aku ge dikrek kunir iki ora. Alah kok kerek kuning. Sentra industri kulit nika lho. Oh, itu. Keripik kulit kan. Guna ora tak gawe klip tak useng-useng. Siti dari Bogem Prambanan. Bogem Prambanan. Kalasan. Kalasan. Tak kaya apa neh? Sudah menikah? Sudah. Iya. Enak ya. Nan ngono. Ning ngapusi jarne iki wong menikah iki swarga donya. Saya penak. Kaya lara banget to. Lara. Nanti wis tok rasake. Ayo. Sajare Klerek. Maaf ya, Nduk, budhe rada ganas gitu. budak jenggote ting cering. Apri senengane ki mau ape. Mas payudara saiki jenggot. Lah kowe iki nek arep makan ki mbok dikerok. Barang siapa membuka aib saudaramu padha iki makan daging saudaramu sendiri. Lah kuwi nyata ora? Ya nyata kae ya diceritake ning kene. Lah kok ngiringan lho ketok. Kok kaum Adam sing pengen ngerahapi aku lah ya mundur. Alah kok. Sing kuwasa ki anu kok, sing kuwasa ki adil. Dadi sing apa jenenge sing lanang tenan ana sing wedok tenan ana sing wong lanang jiwane wedok ya ana sing wong wedok jiwane lanang ya. Oh. Niki wong wedok mondo-mondo. Carane awan bengi ade iki candi Allah ya. Ayo iki rada kalem alus. Heeh. Kamu namanya siapa? Nama Kok gede kok gento. Namanya siapa sayang? Dian. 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 Kok diantemi piye to? Apa meneh ya, apa meneh? Dian dari mana, Nduk Cahayu? Diapet. Saking Bali. Bali kono. Sanes. Ngendi? Bambang Lipuro. Oh, alah Bantul. Bambang Lipuro Bantul. Bali. Nggih. Sudah masih gadis atau Masih gadis. masih gadis? Kuwi susono anakmu kuwi nangis lho. Kok sik mama golek decek ya, Le? Lah kajene rewel kaya. Jane bayine gelem tak sapeh, bapakne malah sing wegah. Ayo jajane. Jajare jenengmu sapa? Jenengku Intan. Intan asalnya dari mana? Asale saka kidul kono. Kidul kono ki ya ora ono jenenge to, apa KTP-mu kidul kono. Kidul selokan ngono lho. Oh, kidul selok. Oh, panggonanmu dhisik oleh. Ya ora pri. Ki Intan, ki kancaku sekolah seangkatan. Oh, SMKI Solo. SMKI Solo. Alah. Iya. Kok kene aja kok kemomrot ya, Pri? Ayo gerek sing terakhir. Kakak namanya siapa? Saya namanya Deni. Asalnya Deni dari mana? Saya dari Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. Besprok. Wes prok. Wis sampun Sampun menika sampun Raden sedaya ngapunten. Pamundutane dipinangkani. Nggih, menapa? Saking Mbah Pakijo. Saking Pak Wakijo. Mbah Pakijo mbok menawi kersa minggah panggung, Mbah. Mbah Pakijo wonten pundi menika? Bapak Kijo ya pemain ketoprak hebat lho, Bri. Mbah Lah Kijo nggih. ternyata. Mbah. Pak Wakijo. Pinarak mriki, Monggo, Mbah. nanti minggah panggungan monggo. Pundi piyayine ana to? Enten. Yo. Mbah minggah panggung, Mbah. Serpek ketoprak. Nah. Totok totok. Soncer Bapak. Oh, alah Gusti, suwuk kersane ngalah tenan. Wis endi enek sing nuthuk pelok, enek sing nuthuk slendro, Jan. Iki lho, mergo kami tenggengen nyawang kowe. Apa nyawang ayuku sing utah-utah kaya duduh gule iki ya, Mas? Nggih sugeng dalu Mbah Wakijo. Niki inil-inile dianu riyen. Nah, Apa jenenge? inil-inil. Ini. Menika adik, menika Pak gede kula. Pripun? Ngercakaken lakon menapa badhe wonten pangandikan menapa, Mbah Wakijo? Monggo, Mbah. Kula aturi ngendika, Mbah.
Kula namung memuji gatos penuwun mugi-mugi kula dipun paringi kesehatan. Amin. Nggih, Mbah. Paringi panjang umur. Amin. Dipun paringi putu kula sageta dados rare ingkang utami. Amin. Nggih, Mbah Wakijo. Menika gandeng raos tresna kula kalian Mbah Wakijo ingkang sampun kersa nimbali kula kalian Mbak Yu kula. Gek kroyo ten buku lho Jan Mbah Wakijo. Menika Mbah Wakijo angsal bebingah saking kula kalian Mbak Mimi. Bebingah menika ingkang boten saged dipun lalekaken ngantos ora iso diuangkan ya, tidak bisa diuangkan. Sangat berharga. Mbah Wakijo angsal hadiah ciuman dari Mbak Mimin. Nah. Dereng tau diambung. Brondong-brondonge karo aku inden lho. Pripun, Mbah? Rasane piye rasane diamne we? Rada deg-degan. Panjenengan iku nggih nyetrum iki lho, Mbah. Kuwi akeh diambung liyane wah jos. Nggih. Ngersakaken lagon menapa Mbah Wakijo? Jeng. Nun. Saiki dingan apa jenenge? Jenengan nyumrisa. Menapa leres, Mbah, panjenengan badhe kagungan garwa malih. Mbah menika nyuli atur saking panjenenganipun Pak Dalang. Menapa Mbah Wakijo badhe kawengku dening garwa melih, Mbah? Badhe kagungan garwa melih. Sampun sepuh mboten pun mboten kuat nyembadani. Mbah, nek pilih sing ayu mang pilih Apri, nek pilih Gemati mang pilih kula. Lho. Bute wong ayu nentekke sertifikat napa wong Gemati ning saya. Mbah, niku nek jenengan kersa to, Mbah, mengke mingengkol wonten iki. Mboten apa Mbah dikempet no ya, Mbah. Apri, yo wong kiai sepuh kok. Penggalihe dikempet bareng-bareng ben iso meneng. Dirangkani kabeh. Ngono lho. Yo seni Mbah Kersa Bawa menapa kok jeneng ajeng gandrung ajeng bawa penyanyi yo pemain ketoprak hebat lho. Sampun sepuh pun ampun untune rawati rembulan. Oh, wajane sampun Mboten bangun. Dados Mbah Wakijo kan jane metik ya, Bri. Tanpa gigi. Mbah, nek jenengan iku sok sen buka apa HP Android ngoten jane wah isih diglengseng lho. Pun sampun terima, sampun mboten nggadahi pemanggih kados Oh, Oke. berarti pun menep saestu Menep saking saestu. ngene. Berkaya anak putune, momong anak putune. Niki sing saged nggih, Mbah, tinulas nggih. Sinudarsono niku nggih kados Mbah Wakijo. Wis ngiwake babakan kadonyan, wis menep penggalihe. Nggih, nawi dipaksa, Mbah. Kaya peksa Gus dalah. Wis ora iso. Jek wis ora iso jarene. Gandrung, Mbah, Gandrung bawa. sekedhik mawon, Mbah. Napa? Ngagem niki. Gandrung sekedhik mawon. Nggih tesih wangun wong sepuh kali sepuh kok. Aku 50 kurang 1 cek cantik. Oh, 10. Nggih, sehat-sehat nggih, Mbah. Sehat nggih, Mbah. Sehat panjang umur nggih, Mbah. Nggih, Mbah Wakijo. Amin. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun nggih, Mbah. Sambutanipun lelagon prau layar saking panjenengan. Oh, mau sing saka pisan. Oh, Mbak Dik Saka oh, sing Mbak ibu. Dik Saka. Di bapak ibuke, Mbah. Saking Dik Saka. Nggih, sembah nuwun nggih Mbah Wakijo. Matur sembah nuwun sampun kersa nimbali, sampun minggah panggung, pinaringan sehat. Dingenekke ya ora piye-piye kok, Lek. Deg-degan. Nggih, menawi mboten kerjakan lagon pareng lenggah, nggih. Monggo kula dherekaken. Totok. Mbah Kakung karo Pak D iso mesra banget. Tak ndondong-ndondong lho. Kok do bungai lho. Nuwani pamundutan saking Mbae Dik Saka. Prau layar. Oke. Sadurunge bar kuwi terus ngedeke Nggih. Ya, oke. Yuk perahu layar yuk. Yo, monggo.
sampun dipinangani nggih jeng. Nggih. Niki dipun live streaming lumantar channel Jogja Live. Jogja live streaming. Channel Dalang Wisnu wae. Oh, Nggih, matur sembah nyuwun. Nggih menika kathah pamundutan pambutan sing dereng dipun pinangkani jeng. Nggih, monggo dipun mawon Mbak Menika Lino. saking Kebumen, saking Bogor, saking iki Glodokan Bawen. Oh, ngaten. Nggih niki ngersake podang kuning. Oh, nggih. Kebenkonang. Nggih niki para kadang-kadang napa ingkang sami mirsani saking Kota Gedhe sami rawuh mriki. Oh, ngaten. Sembah nuwun Sembah sedherek. nuwun rawuh. Saking Bantul nggih sami rawuh mriki. Nggih. Saking pundi Gudean. Gudean iki nggih, sami mirsani. rawuh Oh, mriki. nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Sembah nuwun sanget, sedaya nggih. mawon. Pasukan Girli. Girli, pinggir kali. Pinggir kali. Oh, Ah, nggih. nggih.